Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para kadang sutresna ngaturaken salam mudharasa, mudhani lan mudhari rasa. Wonten ing wekdal saderengipun kula sampun matur babagan pripun prayoginipun nampi rawuhipun wulan Ramadan, wulan ingkang agung menika. Ibarat piyantun tamu ingkang agung menika rawuh wonten ing papan kula panjenengan menika temtunipun wonten ancas tujuanipun. Mangke sak sampunipun rawuh mesti wonten bab-bab ingkang dipun kersakaken. Pramila prayogi kula panjenengan menika kedah mangertosi rumiyin kersanipun tamu menika menapa, tujuanipun menapa, supados anggenipun nanggapi mangke jumbuh saged maremaken manahipun, saged ndamel rena penggalihipun. Nah, para kadang sutresna, pripun supados kula panjenengan saged mangertosi kersanipun menika inggih kados ingkang dipun ngendikaaken Kanjeng Nabi wonten ing khotbah salajengipun. Para kadang sutresna, paling boten wonten tigang perkawis Gusti Allah menika ngutus supados Ramadan menika rawuh wonten ing papan kula panjenengan. Sepisan inggih menika mbangun katresnan dumateng Pangeran ingkang langkung sae. Menawi dipun ibarataken wonten kawula ingkang tansah mbangun hubungan pengabdian dumateng pangeranipun. Menika jumbuh kalian pangandikanipun Kanjeng Nabi. Wa ja'alallahu ta'ala syamahu faridha wa qiyamal lailihi tatawwu'a. Gusti Allah netepke siam poso Ramadan kuwi pinangka kewajiban lan ngurip-urip wektu bengi ing wulan Ramadan kuwi pinangka sunah. Tegesipun menapa? Menika sedaya tumindak ingkang saged nyaketaken dumateng Gusti Allah. Nah, ingkang angka kalih menika Ramadan paring piwucal supados kula panjenengan nggadahi sifat ingkang sabar. Menika inggih jumbuh kalian pangandikanipun Kanjeng Nabi salajengipun wa huwa syahrus sabru was sabru sawabul jannah. Iki wulan sabar, sapa kang sabar kaparingan swarga. Nah, menawi tiyang menika sampun sabar dilatih ngempet ingkang saben dintenipun menika saged dipun tindakaken ananging amargi nembe siam nggih tetep ngempet badhe dahar badhe menapa kemawon ngempet dumuginipun mangke wekdal ingkang dipun tetepaken. Padatan tiyang ingkang sabar menika anggenipun menggalih langkung wening. Sak sampunipun penggalihipun wening biasanipun padatan inggih tumindakipun menika wicaksana. Dene angka 3 ancas tujuan rawuhipun Ramadan menika paring piwucal supados kula panjenengan menika nggadahi pangraos rasa ingkang lantip ingkang lembut wa syahrul muwasah, wulan solidaritas, wulan tepa selira. Dados nderek ngraosaken rasa rekasane wong liya. Kanthi menapa? Inggih kanthi kathah-kathah suka caos arupi sedekah, infak, zakat lan sapanungggalipun. Kanthi menika mangke dipun latih menika nggih dangu-dangu kula panjenengan menika dados nggih pribadi ingkang kulina suka caos. Menawi kapribaden kula panjenengan pinangka kawula menika sampun luhur agung, temtunipun tamu ingkang rawuh kala wau ingkang inggih luhur lan agung inggih mestinipun ngraosaken raos ingkang marem lan ndadosaken rena ing penggalihipun. Cobi dipun bayangaken menawi wonten tamu ingkang agung sae lomo lan sapanungggalipun lajeng wonten ing papan kula panjenengan sadangunipun sewulan kula panjenengan saged nanggapi, netepi, jangkepi kabetahan-kabetahan dawuhipun, kersanipun mestinipun
tiyang ingkang nggadahi raos marem menika menawi kula panjenengan gantos nyuwun menapa mekaten kok kula pitados badhe dipun paring. Kepara boten perlu nyuwun kemawon, mesti piyantun menika njigatosaken kawontenan kula panjenengan. Mesti mangke badhe paring menapa kemawon ingkang kinten-kinten kula panjenengan betahaken. Nah, pramila sadangunipun sulan menika monggo sami-sami lumados dumateng tamu menika kados-kados kula panjenengan menika mangke pripun caranipun saged damel marem rena penggalih supados mangke sasampunipun Ramadan badhe kondur nilaraken kula panjenengan menika mangke ninggali nilari kabecikan-kabecikan menawi nek tamu ingkang sifatipun menungso menika gadah pengagem mbok menawa ditinggal iki Mas tak tinggal nggo kowe iki ana sangu sithik di caoske garwamu lan anak. Nah kabecikan-kabecikan menika mangke saged dipun agem panjenengan dipun kula panjenengan nika sasampunipun Ramadan. Amargi kala wau sampun nggadahi tigang bekang caket marang Gustine lajeng tumindakipun kapribadinipun menika sabar wicaksana lajeng peduli tepa selira dumateng sanes-sanesipun. Para kadang sutresna mekaten gambaranipun ancas tujuan Ramadan menika rawuh wonten ing papan kula panjenengan. Mugi-mugi manfaat lan saged nindakaken sak saesanipun wulan Ramadan kanthi pangibadan-pangibadan lan amal-amal ingkang minulya. Wassalamualaikum warahmatullahi